Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah. Wa huwal hakimul khabir. Suratu Saba utawi iki ku nerangno surat Saba. Saba nama kerajaan sing riyen teng Yaman. Makkiyatun utawi surat Saba itu bangsa Makkiyah. Illa wa yaral ladzina utul ilma, kecuali ayat wa yaral ladzina utul ilma ayat. Wa ya te surat Saba itu arbaun ku papat au khamsun to lima wa khamsuna ayat. Ini ku antarane 50 papat utawi 50 pinten gangsal. Alhamdulillah utawi sakabehane puji ku lillah namung kagungane Allah. Hamidah muji sapa Allah Ta'ala nafsahu ing dati Allah Ta'ala piyambak bidalika kelan mengkono-mengkono alhamdulillah. Di hakikat puji namung kagungane Allah Subhanahu wa taala. Wal muradu te kang den kersakno bihi bil hamdi muji pangeran iku manane asana iku ngelem bimat munihi kelawan barang sing dikandung alhamdi. Yaiku min subutil hamdi saking nyatane tetepe pujian. Wa wa alhamdulillah alwasu nyifati bil jamili kelan apik lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Jadi selalu kita berprasangka baik nyifati apik ning Allah ta'ala. Apa nu sinten alladzi rupane zat lahu kang iku berhak lahu kang iku kedue ladi mau te apa wae bisa mawati kang ing boro langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Ising gadah langit bumi sak isine niku Allah. Nah, Allah wajibno zakat itu orang cukup duit sampean dikongkon nopo nasarufno. Jadi milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane. Walau lan iku berhak kedue Allah lan namung kagungane Allah sarasan alhamdulillah pujian fil akhirat ing dalam akhirat nopo kat dunya. Lafate kat dunya hilir. Kita ora jelas. Kat dunya kaya pujian ning dunya. Sedap. Dunia kaya ujian ana ning donya. Yahmadu mujihu ing Allah sapa auliyahu bira-bira kekasih Allah. Idza dakhalu nalikane padha masuk sapa para kekasih Allah al jannata ing swarga. Wa huwa ta'ala wal hakimu dat sing bijak fi filihi dan tidak lampai Allah al khabiru tur. Ya kang bijak sami hakim iki bijak khabiru cuma niku bahasa Arab. Bi khalqihi lan makhluke Allah. Ya alamu pirsa sapa Allah taala maing apa wae liju kang manjing apa mayat khurut wis manjing apa ma fil ardi ing dalam bumi. Kamaen kaya dene banyu wa khairi lan yane ma. Wa malan perkara ya rujuk kang metu apa ma min sanging arat kana batin kaya dene tanduran wa khairi lan yane nabat. Wa malan perkara yang zilu kang bakal tumurun apa ma minas sama sanging langit. Rezeki sanging rezeki wa khairi lan yane rezeki. Wa malan perkara ya rujuk kang munggah apa ma yas adu tegese munggah apa ma fiha ing dalam sama min amalin saking amal wa ghairi lan yane ngamal. Wa huwa ta'ala ta'ala iku ar-rahim dat sing akeh welase. Bi auliyaihi terutama kelan pira-pira para kekasih Allah al-ghafur kang akeh nyepurane lahu maring para auliya. Wa qala alladziina kafaru la ta'tina as-saah. Wa qala lan ngucap sapa alladziina kafaru wong sing kafir, mesti sing ngingkari kekuasaane Allah. La ta'tina sa'ah ora bakal teko nek kita apa saatu kiamat. Ail kiamat itu tegese kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar bala. Bala mesti teko apa kiamat. Wa rabbi demi pangeran ingsun. La ta'tiyan aku. Yektine bakal teko apa as-sa'ahkum ing sira kabeh. Alimil ghaibi nan wa rabbi demi pangeran ingsun la ta'tiyan akum alimil ghaibi. Tegese uta Allah iku dat sing pirsa barang ghaib. Bil jarri kelawan jar sifatun utai lafat alimul ghaibi nak waca jar dadi sifate warabi. Warafi lan diwaca rafa. Nak diwaca rafa berarti khabar mubtada. Ini lafat alimul ghaibi iku khabar mubtada. Wonten kira amale wa alam. Dadi boten alim tapi napa? Alam terus bil jarri diwaca kelan jar. Niku wonten qiraah napa mubalaghah wonten qiraah
macam-macam lah. Cara bahasa Arab napa? Wafir dados Ghaffar nggih. Wahibin Wahhab. Alimin Alam. La ya'zubu ora kelangan napa? Ora ghaib, manane ora terlewatkan. Ya ibu tegese ora terlewatkan anhu sanging Allah pemis qalu darrotin. Apa sepadane sak sithike dzarrah. Nah, enggak saiki maknane ku atom. Muni atom cek ra trimo dari partikel to. Ki kuna maknane ku semut abang. Semut budak, mosok ana semut majikan. Ngono sing wong desa nak ngene iku sak lugute sawi. Sawi dilugut. Wiji. Anak sang lugut-lugute pring lugute. Pokoke penting karo iku. Cuwilik banget wijine darah. Asing engke mulai wae atom utawa partikel napa? Atau mriki musannaf muni asgharu namlatin, pokoke cilik-cilike miskalu dzarratin apa sak sithik-sithike sepadan timbangan. Miskalu sepadan timbangane dzarrah. Wasnu dzarratin tegese sepadan timbangane dzarrah. Mriki dimanani asghari namlatin tegese sithik-sithike no cilik-cilike semua. Tapi semua ora tenan. Semune 16 iki Imam Suyuti boten pangeran paham. Dadi mulane kadang wong salah paham. Sing kliru iku tafsire ora kok pangeran. Pangeran ra melok napa? Ora melok napa? Ora melok kliru. Dadi pangeran tetep bener. Sing nafsiri sing milih. Tapi kok ulama liya ya gitu. Ngeten nggih jenengan tak terangno ulumul Quran. Mulai riyen zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugeng niku sering ngendikan man fassarul Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Terus kemudian mufassir iku milah kan. Milah iku ya milah iku dari kemungkinan sekian riwayat niku milah. Karena mufassir itu orang alim, alamah, pilihan itu benar gitu. Tapi tidak yang paling benar. Yang paling benar namun dawuh Allah sing maknane niku sesuai kersane Allah. Itu kita ora roh persis kersane Allah. Tapi bisa diduga secara disiplin ilmu. Ya, bisa diduga secara disiplin Allah. Misalnya ngeten. Bumi ku ning ndi sae? Manggone bumi sing bonggone iku manggone ning ndi? Aku takok. Saiki bumi lho nang. Aku takok bumi ku ning ndi? Ora iso jawab to. Ngono kok bonggone, mulane ra barokah urip kok. Gone dhuwit roh gone bumi. Cek bumi lho saiki nang ndi? Nang karo to? Aku nek dhuwit ning Bang Roh. Gak bumi lho manggone ning ndi? Karo. Nah aku roh, aku kiai. Bumi itu nak istilahnya hati-hati soha itu bumi itu neng banyu. Bumi neng banyu neng watu kok diolak-walik. Pokoknya terakhir itu ala dhuhril khut istilah kanjeng Nabi. Bumi itu neng gegere iwak. Tapi gegere iwak itu maknamu. Kowe iku belajar kamus dhuhrun maknane geger, khut itu maknane iwak. Tapi apa tenan ngene iku kan ya ora roh. Gak kisah kita bedai. Iwak tongkol di pangan itu jenenge apa terus? Enggak jawab ben latihan bodoh. Maksudnya iwak tongkol di pangan itu jenenge iwak. Kowe kok roh nek iku jenenge iwak? Terus cara ana wong ahli medis, terus ning kono iku ana protein tertentu. Soale wong ilmuwan medis sing ngerti nak tongkol iku obat penyakit tertentu. Kira-kira darani spontan iwak apa obat? Obat. Saiki kowe roh wit ganja, iku darani wit dengan nama wit iku apa langsung darani ganja? Ganja. Iku sing mari wong mesti keliru iku. Dadi kowe roh gendera ngono iku jenenge tauhid apa iku tak ngerti. Misale. Dadi wong iku misale Mustafa ini lho ngene iki. Nek jenggoten sunarasa ora kober nyukur mergo ribet be ekonomi. Misale. Terus wong kuru iki sufi apa ora kober makmur. Lho ki orang tau ora rasane dadi wong alim tak warnai. Kok suwe-suwe ora alim dhewe. Nek iku disebut wa allama adamal asma. Dadi kabeh wong salah iku awale iku salah nama.
Jadi misalnya kamu peneliti ilmu medis, kemudian pakar ilmuwan herbal, melihat tumbuhan tertentu yang fungsinya itu misalnya penyembuh kanker, spontan itu nama tumbuhan itu lama-lama hilang. Jadi jenenge penangkal penyakit kanker. Dia nggak penting nama tumbuhan ini. Ini penting dalam disiplin ilmu. Makanya begini misalnya, ini awas jawab, awas nak keliru fikir. Saya punya toko emas, mau digarong sama Zaid. Terus kemudian Zaid duel dengan saya membunuh Zaid. Itu dibenarkan syariat nggak? Kalau Zaid ingin bunuh saya bunuh Zaid ini dibenarkan nggak oleh syariat? Dibenarkan. Dan nggak ada kisos bagi saya. Dan Zaid ini muhaddarun damu, darahnya muhaddarnya pembunuhnya nggak kenapa kisos. Terus Zaid ini spontan status mukmin apa penjahat? Penjahat. Lalu dalam pengadilan saya disebut pembunuh mukmin apa pembunuh penjahat? Pembunuh penjahat. Kalau saya dikatakan pembunuh mukmin, masuk ayat wa may yaqtul mu'minam muta'ammidan, siapa pembunuh orang mukmin maka di neraka selamanya. Tapi nak dibedai, lah mau penjahatnya agamanya apa? Mukmin. Lah anak saya ngomong Menko Polhukam membunuh sesama anak bangsa, ya malah repot meneh. Lah anak Nabi Adam sing sugeng, lah ya hak sing nyolong ke dulurem, mengko ya anak putuku. Tinggal dulur kok ora oleh misale. Sing dicolong ya putune Nabi Adam sing nyolong. Oh, kira roh to saya. Kira mikir. Tahu mikir. Ora tahu. Ketara potongane kok. Lah saiki bumi sing mbok goni iku manggone ning ndi? Nang atmosfer, nang sistem galaksi, sistem bamu itu tetap bumi itu. Tapi dhisik wong Yahudi ku wis pinter. Wong Yahudi ku mulai dhisik wis pinter. Mat Muhammad. Jare sampeyan ana kiamat, iya sampeyan kiamat. Terus bumi iki digenti ta? Iya jarane itu digenti. Terus pas kiamat ajur iku kan sampeyan wong dihisab. Lha iku sementara ditakoni. Dadi wong mulai Nabi Adam iki kan dipendem. Lha iku pas peralihan sementara takoni. Cara kowe bakal jawab botol. Nabi kan gak iso bodoni kowe kan ra iso. Wong Nabi ora oleh apa? Biar tahu pikir sebenarnya pas ke kiamat lemah hitam takut di Mustafa misalnya mati pas kiamat kita takut di kira-kira di temang sana neng gue tunggu minit dijur takut di kamar pas kiamat itu pas bumi dijur dulu oke malah ajur pisan gak ditakut. Lah iku ilmu paling angel bagiku. Jadi wong salah itu mesti diawali sangka salah penamaan. Nah, salah penamaan itu sudah ada kekacauan. Iku ning fikih ana jenenge bab sial. Kowe nak duwe bojo utawa duwe donya, kok ape direbut wong, itu kamu boleh adifak melawan orang itu. Dilebokno ning bab sial nggih. Ning ngene fikih ana apa kitabus sial. Orang boleh membela diri bahkan kalau terpaksa. Kalau kamu mau dibunuh, kamu boleh membunuh. Dan yang dolim ini darahnya diabaikan, artinya tidak boleh ada tuntutan apa kisos. Lalu yang seperti ini tuh yang menonjol sifat mukminnya apa sifat penjahatnya? Apa? Sifat penjahatnya. Makanya itu di bab tolak ini tak warai cara ngalim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau lunga terus bojomu gak nyambut, bojo kok ngono, itu serah bojo blas, itu tolak apa enggak? Itu diperdebatkan. Ora bojo itu berarti kalimat tolak apa enggak? Ayo, ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro. Ora. Ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh guna dorong kuno kan wae setan apa sandika lho dorong Jawa. Iya, setane gentayangan setan sing ndi ora roh. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya. Coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok,
Kang iku sing ngalami sinten? Mun aku mboten sak takok sing ngalami, pokoke hukume sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkelno. Tamu suruh-suruh iku wis mangkel wis ora sopan. Marai kiai. Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran rong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya cek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten, pokoknya niki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki, sampean kenal wonge. Nggih kenal, tak telepone saiki. Mun aku serasa ditelepon pokoke dene guru, tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora usah dadi wong alim, sampean ku fase, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak iku ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak tilpune tak takokane ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis wong. Wong kok gak wong alim. Nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu. Kalau lafaz itu bias disebut kinayah yang fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafadzkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takoke kalimat iku niate apa? Aman. Wah, bukti wong nangis. Aku nangis curiga, aku terus umat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Nangis. Baru nangis wis aku. Niku kula. Oh, sakit aku. Sakit aku. Segene kan wis magrib sik versi tak ilang aku. Mbok setan sing nemplek dekne mbok sing nemplek kiyaine ra ora. Magrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas. Misalnya ada lafaz jelas menistakan agama. Hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa, mus bocah lunak, amen ngrumat jenggot. Kan iso wae penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penistaan. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngrumat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks nglakoni sunat ninggal wajib. Gojolkan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat, kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mangkel dianggap ngritik kuno. Tapi ahlul ilmi gak mangkel. Mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misal. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Nah, lafaz tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngempet mangkel wis mboten usah tanglet terus tiange. Jenengan gak ada nomor telepon, mboten usah takok nomere. Wah, semane penting doang. Kiai nom surup-surup wae setan malah. Wah, mau enggak? Kang, kowe ku nak takok juga ku wong alim takok hukum. Sembrono. Tolak itu nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks. Misalnya gue ning Singapura, wong Singapura dinamis, mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyak wong sak Indonesia darah. Apa kok ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber ora di penjara kabeh. Kowe ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Mau penjara kan cara narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi apa? Sanggeng senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngenyak, ya iku sak pilihane mung tok. Paham ya? Dugale kok kowe misale ngaji ngantuk, ngomong, "Tiba ngaji ngantuk ada nang omah." Ya lumayan ngaji ngantuk to dipandang matu karan mbek bojomu bisa. Ora gelem, mboten, Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang lafat iku jelas lafat kinayah butuh niat. Lah kula badhe ngonfirmasi mbek tiyang niku niat tolak napa mboten.
Nangis malah, kok nangis? Curiga wah. Mesti masalah. Namun kan sholat riyen ben setan iki. Sholat maghrib, kalau biasanya mulang anak kula tak pernah. Anak kula tak kon terus. Wah, Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai. Kula niku mboten anake kiai. Kula seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Ngomong bertahun-tahun kula sabari, mesti kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi. Kowe ku ra bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak kan. Jelas mboten. Sak didono takbir teng Yana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab Yana Tutolisi, termasuk kinayah adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kemudian anak. Mesti kelakuanmu ora kaya sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ngene jogeman wani wong alim. Kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ada lafaz bias. Saya jajal ke ngredakno cinta apa ya, ono sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawur kowe itu bingung, kan gak jelas. Maksudnya itu piye, kan gak jelas. Jebule dia biasa ditraktir pacare. Kawar itu gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafazane kan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga, maksudnya ngomong ngono ku piye? Ya maksudku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Jadi sorry itu tidak butuh niat, bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang ngomong mending ini, misalnya orang ngomong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini. Kakek aneh Zaid tanggaku, baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ngadepin ini? Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ku ulama, tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Bah, lho setalate dadi hakim padha mikir. Zaid. Nah iya, makanya angel, jadi hakim ya angel. Sing gampang ya dirimu paham gitu. Angel berko di antara kangelane hukum disebut wa'allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama dia bingung. Saiki misalnya ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa, oh malah penistaan agama. Wong mukmin kok mbok selipno ning pemerkosa. Tapi engko nane nggone bab syafaat. Kowe ngaji bab syafaat. Engko keterangane ngene, mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye dijajak? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas gak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Iku mulane Nabi nate ngendikan la zani hinazni wa mukmin wala syriku sarik hinasrik wa ora ana wong zina dengan status dia mukmin, ora ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Jawab tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin, sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu pezina? Tidak. Terus dibangun.
Mulane apa petakok mungkar nakir? Apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok ra ini semantel terus dipukul ngono. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mergo nak pinter-pinteran kok ana sing pinter ngerayu. Bahaya. Mulane Allah tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter lah iso. Bukan malaikat kok Jibril, malaikat yang masal-masal. Jibril pinter, mau ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tidak ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just jiring rokok padang. Jadi malaikat enggak, engko sing kelip-kelip lah, iku sing mirip. Garuk sing ora ono nur, iki kelip-kelip. Mulane jogeman duwe nur no. Kelip-kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning araf iku. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cu. Iku terus ning araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Mangis ben swarga mbek pangeran dibuli anggere ben swarga diadepno neraka rong neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka wis gak njaluk swarga mboten sing penting mboten terus diadepno swarga meneh Gusti mosok delok tok waduh nang neraka diadepno neraka wis pokoke piye sing penting gak mlebu neraka semono terus mbok nganti kapan ra ro tapi insyaallah suatu saat dibawa swarga. Nah, susah, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti kue spontan, kue itu anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan begitu juga kue radio hormati bojo, kadang spontan menikah kue itu bojo. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takokan kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus. Aku mulai rodok mangkel. Gak ada nomor telepone, kula telepone mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku ki khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Apa hukum malah apa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti caiga. Pada maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-elingin apa? Wa 'allama Adaman asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit bah putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar botol. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacai koyok pangeran, akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran, mesti disakralno. Mulane cara Quran anggo jelek gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Ah terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah ya, Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes jambake. Ketoke mangan iku sehat. Pewani bahasa. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit toa. Kok mbok arani pangeran bingung kira-kira kok sugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ana gudangan yo dintekno. Lah terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jelmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama.
Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini, karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak milih itu koyok salah. Tapi jajal ke nyifati. Di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramunga. Dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak boleh dijajal. Kan gak mati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, nggak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi lah bersifatnya seperti itu. Mana yang gerono kesalahan itu dimulai salah memberi nama. Kalau uang mau dibujuk, mesti gara-gara nyingkat garwa si gare nyawa. Wah, tinggal bujuk itu kok. Jajal bujuk warane, konco anyar. Biasa lah ya kancanya. Jangan mau kadang ketemu. Dan bojomu nganggep gue ora penting, gue nganggep bojo ora penting. Soalnya kelon-kelon bariku tukaran, bariku damai meneh. Lho Nabi ku lucu, ngadep bojo ku enteng. Pernah ada sahabat itu dimarahi bojone terus matur, ya Rasulullah, kula nu tukaran terus mbek bojomu. Kula ngeten. Nabi guyu tok. Nabi jenengan harus komentar, saya harus bagaimana? Dawe Nabi lucu. Aku engko komentar mbek bojomu elek, jebule bengi kowe kelon meneh terus dia anak meneh. Suatu saat, uangku dia anak meneh bertukaran. Itu Nabi guling. Lah ya mbak aku wis ngelak-ngelak. Bareng kowe rukun mbek bojomu, aku mbok critakno bojomu, aku tau ngelak-ngelak bojomu, kowe wis rukun meneh. Lah aku ra melok. Melok. Malah masyhur hadis iku. Lha mangane kiai yo akeh nyuwun sewu, kiai sing rapati pinter nggih kathah. Wong ana wong tukaran mbek bojone lapor kiyaine. Pancen bojomu ku judes. Wong wedok sing ora ora hak suatu saat rukun kelon meneh terus kiyaine dirasani, "Dek, kiai ku jeneng melek." Kowe tau dikomentari. Mun nak ngono iku ora usah. Pokoke nak nglapor ngono wae. Wis lapor pun, wis mulai. Terus, lho ya yuk gak ada solusi. Ngono iku ora ono solusine wis mulai. Ora aku tok aku yo ngalami ngono bae. Masyhur nek kene tarik-tarik ana wong ape lapor Sidina Umar keren-keren wong. Tentang bojone ngamuk. Barang pas lapor Sidina Umar wis presiden Amirul Mukminin. Bojone juga derbi. Sampun ya Amirul Mukminin. Lho sampun piye wong matur? Sampun. Sampe lha yo wis padha apa sampun. Maksud piye? Jebule dine nggih ngalami. Oh, kecewa lho. Ora aku padha wae juntes. Ya sudah seperti itu. Paham ya? Jadi eling-eling apa wa alama ada asma. Jadi anggur ono. Wah, coba orang kok ndak kiblat Amerika gimana? Darahnya negara superpower. Darahnya presiden Amerika manusia terkuat di dunia. Ya mesti kowe wedi to. Coba kowe nak darani presiden Amerika nak ramangan yo mati. Engko tuwa yo mati. Nak sumpah tuh yo sumpah. Ya biasa saja, artinya dia manusia yang punya banyak sisi kelemahan seperti kita. Tapi kita kan salah bahasanya untuk orang yang luar biasa superpower. Memangnya dia bisa menahan nyawanya, wae mati gitu. Mati. Amerika wae ono badai ya ono badai, meskipun teknologinya kayak gitu. Ya sama seperti kita. Ada masalah, ya bisa senyum, ya bisa nangis, ya sama. Kan terus biasa ya. Tapi kita ini sering keliru membuat nama keliru. Itu saya marahi terus akhirnya rapati percaya ke pengiran, tapi percaya dengan nama yang kita bikin sendiri. Ya mau wet gede terus pantasnya ono gerduwone, wong rono wedi mergo ono sebelum ono wong nekat manggon kono ya santai ora ono piye. Kalau ditonggo senane turu teng kadel yo ora piye-piye ta. Lagi ra mesti turu kadel enak Gus, gak ono sing ganggu ya bar. Kupon dilepat. Yo ora tau ono setan. Dia bolak-balik Gus loro weden ya. Tahu tak lilin ya. Weden diri. Wedene sing wedi. Weden itu dikudang. Hantu itu dikudang. Medeni dek, diparani diri. Saya aku dulu rayu. Artinya gini, nanti kayak wedi-weden mergo nyifati dekne weden. Coba kamu lebih ganas ketimbang dia. Mungkin dia yang bilang kamu itu yang weden kan gitu. Jadi bolak-balik itu salah. Lho kula niku rada kendel, yen kula nggih jere. Kula mulai kendel gara-gara didhawuhi bapaknya. Kula cek eling belum kalimat. Hak kena diwedeni jin. Ya oleh wedi manusa wedi ku yo oleh.
Tapi kesing syukur be pangeran. Kuwi dituduhno pangeran ana makhluk ning liyane kowe. Jadi ben kowe ora ana makhluk ora manusa, tok ya ono jin. Semenjak iku kula rada ilmiah. Rada ilmiah artinya kapan-kapan ana roh jin berarti ono ilmu baru di mana penghuni bumi itu tidak saya tok. Aku cek eling terus dhewe. Iku ya sama bedane. Jadi memang ilmu itu luar biasa. Iku lagi nanti berkali-kali sawangan ana weden lawang kula tak buka raine piye to ben. Riyen ya wedi tenan. Jebule Mustafa ya arep. Jadi sebetulnya weden pun bisa disikapi tadi. Umpama wong iku darani weden iku makhluknya Allah yang ingin kenalan dengan kita. Jajal misalnya ana pocong marani omahmu totok pocong. Terus kowe salam. Piye kan? Kaget tadi. Lho ora kenalan rene buka aja. Mesti kecewa semane dari wajah. Karena ada sesuai rencana. Iya tar. Dari mulane wa allama adamal mulane fisik itu penting. Sama tak ceritani. Wong diarani qalbun. Qalbun artinya mola. Jadi mergo wong kadang seneng, kadang gede. Mbek bojo kadang seneng, kadang gede. Kok qalbun ati mola. Coba sesuatu kabeh ku namanya didesain pengiran mesti sesuai maknanya sebelum dirubah. Sebelum apa? Dirubah oleh kita. Masyhur Said Husain ketika dekati Karbala itu tanya, ini mana? Sebagai pengawalnya disebut ini Karbala. Sejak Said Husain hadza karobun wa balaun. Karobun itu susah, balaun itu bencana. Delalah beliau kabundut temudi Karbala. Jadi Allah itu mendesain sudah seperti itu. Paham ya, Allah itu mendesain sudah seperti itu. Mekah itu disebut Mekah, Medina disebut Medina. Mereka jadi kota Islam. Madinah itu Rasulullah disebut Medina. Mekah itu riyen jenenge Bakkah. Mekah maknanya taqta'u a'naqal jababira. Satu kota yang tidak menerima orang-orang angkuh. Dunia kabeh tahu dijajah perang apa saja kecuali Mekah. Negara enggak pernah dijajah di dunia itu. Wis ngono kersane pengen. Mergo maknane bibak kata Bakkah maknane taqta'u a'naqal jababira. Orang yang angkuh akan tunduk di depan kota Nabi. Itu pengiran. Di pengiran dia nama itu mesti dipikir. Nah sehingga ya sudah seperti ini yang kita alami seperti ini. Nah kemudian manusia yang salah memberi nama. Waktu dipuja-puja terus ini wingit. Ini orang ditunggu baik. Isa darani jilmaan Tuhan. Hayula ini logos. Jadi dulu di Athena itu ada teori filsafat Tuhan itu logos. Mulanya semua pemikiran disebut log, metodologi, antropologi, semua log. Wong filsafat nak darani Tuhan itu logos itu. Terus sing gentayangan sing dadekno ilham manusia berpikir. Jadi dhisik logos. Lah logos itu butuh zat, butuh tempat. Lah zat iku jenenge Isa. Akhirnya nah cara wong Islam mboten diwale. Allah itu zat. Allah itu apa? Mulanya agar sampai ngaji tauhid pertama diwarai Allah itu zat sing wajibil wujud. Mergo kenapa kok Allah dikatakan zat? Mergo Allah di sifat woso. Jenenge sifat mesti nempel. Saiki ono sifat kok tampun zat gentayangan sik terus piye? Mumpun terus. Jadi tragedi nganti saniki. Mulane nanti ono tragedi. Nah, coba kalau mereka berpikir benar Allah itu zat sing wajibil wujud. Di mulane aja geman iki kula suwun salah nama iku aja. Lah engko misale ana cawe wedok wayu seneng terus aku ora iso urip tanpa ndekne. Lho kok mensifati itu kan berlebihan. Lha opo ke nyifati cawe wedok sing mbok senengi saya tidak bisa hidup tanpa dia? Mana ada status yang sebenarnya dalam hidup bahwa hidupmu itu bergantung dia. Coba kalau kamu pikir, aku zaman orang kenal ndekne wis urip. Tapi aku nak rabe ndekne ora iso bahagia. Sebelum kenal dia aku bolak-balik guyu ning pasar. Dia buya-buya warung kopi disebabkan yang kamar dengan buya-buya bolak-balik misalnya. Nah, ketika kamu menstatuskan berlebihan, saya tidak bahagia tanpa dia, kamu berburu dia. Itu didorong oleh kamu sendiri apa karena dia? Kamu sendiri, kamu salah membuat penama. Mulane anggere ana kesalahan gojolokane Quran inhiya illa asmaun samaitumuha antum wa sebuah kesalahan pasti dimulai dari salah memberi. Paham ya?
Ini penting kalau atur ben roh. Ya saiki mau tak takok iki mau. Jadi nopo kita jadi hakim itu pakai teori apa? Jadi kalau suwon itu, pokoknya nak kejogeman ngomong bojomu kita pegat karena itu sorry. Kalau sorry eksplisit niat apapun nggak diterima. Tapi kalau kata itu ambigu atau bias itu tolak tidaknya menunggu niatnya yang melakukan. Lalu kalau tak kok, kan gue kenal telepon nih, dan bukan usah ditelepon terus, wah semuanya. Tapi mulai tak tangisi sakit. Wong ora kiai, apa dadi kiai, amen diamu ibu june. Akhirnya tak, yes ngene kan, tak usah pegat, minangka kowe tuku derajat, kono mangkel untuk kowe mergo kowe ra wis opae kei hak ngamuk. Ya Gus, siap. Ya semoga kowe kondo bojomu jare kowe Gus Pak, kowe kei hak ngamuk. Ngamuk manusa ya ana batese kan, kok ya kesel. Apa tak kai fatwa liya sing rada kurang ajar apa? Suap duit terus sesuk gak ngamuk ya bener. Mesti kowe iku salam loro. Wis ora Gus mlarat. Nggih, iku semare. Misal sak lair Gus tok iki gampang dandanane. Ora Gus ditambal Ferrari bisa iso. Ora Gus mlarat. Ora cukup lapo ora binding bareng yo aneh-aneh. Tapi ganteng bojone. Mergo ganteng. Ganteng kan iso ilang, kan mangan gak ambek ganteng. Wala asgharu pun kula terusna. Layak zubura ilang, maknane layak ibuti ora kok pandu sanging apa. Apa mithqalu dzarratin, apa. Pokoknya darah itu cara saniki pancen partikel atom jenis darah. Sampeyan delok teng kamus-kamus modern, darah itu partikel terkecil gitu. Pokoknya partikel lah, enggak bisa dibagi lagi. Tapi nak kiai kuno maknane semut budak ana sing darane wiji sawi. Tapi kiai Jawa Timur maknane sak lugut. Waduh. Sono santri sing kurang ajar. 0, sekian lugut ya nak sak lugut itu gede. Ono 0. Sono sing bener. Pokoknya butuh itu Allah itu pirsa barang paling cilik sekali nganti iso gawe yo mergo pirsa. Ora iso gawe ora iso pirsa. Fisamawati kan dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem. Kecil apapun barang sing ning langit di bumi Allah mesti pirsa. Wala asgharu lan ora barang sing luwih cilik ning dari kasih ngono kabeh wala akbaru lan ora sing luwih gedhe. Illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin kang jelas bayinen tegese kang jelas. Wa ta alkitabul mubin wa Allahul mahfuz iku Allah sing mahfuz. Lihat dia supaya males sapa wa taala fiha ing dalam lihat ziyal ladina aman fiha ya on fiha lihat zia fiha fiha apa fihi iya jelas ya kabeh sangat lihat zia apa saya tak tahu fiha ing dalam saat lihat dia supaya males sapa wa taala fiha ing dalam saah ing dalam kiamat. Maksudnya sebenarnya wis kiamat yang kadung fiha ya ing dalam kiamat. Maksudnya ing dalam lha mau tak jawab ya sakwise pas donya hancur mau pening ndi. Ya. Hah? Kurang jawab ya sebenarnya rasane dhewe ditakoni. Kok takok sebenarnya rom. Jadi ngeten kula nate maca teng kitab, kowe ngambil ya kena ora ya kena. Wah ini kita kitab. Jadi menungso niku mulai Nabi Adam sampai kiamat. Itu kira-kira somben niku pas kiamat hancur niku pangeran mau buta ada kira-kira mau gedene sak beras. Di beras. Karena manusia itu yang benar-benar bibite, intine manusia itu ora nganti sekian nano, jadi 0,0 sekian. Pokoknya per 1000 pokok kecil sekali. Jadi nak Allah misalnya ngumpul wong manusa Nabi Adam sampai kiamat itu paling mau buta wadah sak beres. Jadi nak bumi dihancur gak masalah. Kowe aja mikir Mustafa gede. Terus jejere hulak yo gede. Ora usah ngono, jejer miktisen yo. Saiki tak bedheki, mun sampean anut kula, saiki tak bedheki. Zaman Nabi Adam sugeng itu sitok ta loro, gak Nabi Adam. Ndak jawab saja, Nabi Adam kan satu kan. Di tubuh Nabi Adam itu ada orang seluruh dunia ila yaumil iku mau cukup neng mani sperma sing Nabi Adam. Iya toh? Lho iya toh kan. Kan enggak mungkin ini berkembang tanpa master. Iya toh? Jadi zaman Nabi Adam sugeng neng gegere ku ana calon wong satu.
Podo koyo Mustafa niki misale Rabina, aja Mustafa ayu. Iku kan berarti misale ada anak 8. Kowe ada anak 8, berarti manimu iku nyimpen wong pira? 8. Lah anak raja-raja Arab sing bojone 4, anake dari 8 dikur. Raja-raja. Wakil apa? Artinya apa? Materi untuk orang berapa tadi? 28 kan cukup disimpen ning sperma. Sperma wae ana sing pokok, ana sing intisari, ana sing muwadah. Ora kabeh iku inti napa? Ya berdasarkan ya ora kabeh inti ana sing wadah, pengaman, is normal kabeh barang gak mesti ana wadah, penutup, pengaman, terus ana sing bener-bener inti. Ya sing inti ning kitab-kitab alisana disebut napa ajbud dana. Sing termasuk 8 hal yang enggak rusak ketika kiamat kan ada 8. Ajbud dana karu khilatin soal kan ada apa ya 8 hal yang enggak hancur ketika kiamat. 1 roh, napa? 2 materi manusia disebut apa ajbud dana, terus kursi, aras, kolam kan ada ini. Nah, lalu materi ini iki, rai-rai Mustafa sing ngene iki wis gak kanggo mesti buat iki. Lah nek nganggo rai iki berarti ini swarga wong elek-elek, rai Bantul ono, terus rai Dadi dia merah kacau. Jadi mau dijebok master itu. Terus batu Mustafa mau digo bukti tahu sujud, bawa Qur'ane ngecap, bawa ros, pokoknya pangeran dia. Boten ngecap kan itu. Ukurannya itu didelok. Akhirnya masar batu umur, berarti sujud bener. Pokoknya yauma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim. Jadi ukurannya gampang. Akhir batu umur berarti sujudnya ditompo. Lah anak remang-remang itu sampai dites. Dites ngarepe wong akeh pangeran nyeluk. Zaid rene. Nggih Gusti. Kita tahu sujud dia aku, nanti Gusti. Terus dijajal. Saya ini sujud. Nah, itu wong sing ning donya ora tau sujud, pas sampai sujud itu jengkang koyo apa? Koyo kayu sing keras. Pas sampai sujud jengkang. Itu disebut pangeran wa yud'auna ila sujudi fala yastati. Mereka diminta untuk sujud tapi sudah tidak mampu sujud. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kan yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mereka pernah diminta Allah untuk sujud di dunia ketika masih sehat, tapi mereka menolak sujud sehingga mereka ketika dites di akhirat pas sujud tidak ya. Tapi orang-orang yang sujudnya diterima itu wajahnya ada nurnya, tangannya ada nurnya, semua tubuh ada nurnya. Itu yang sempurna sehingga ini langsung ashabul yamin. Itu disebut fa'amal ladzina yatut wujuhum fa fi rahmatillah. Jadi malaikat itu yo gampang. Tugasnya malaikat itu gampang. Mergo ning mahsyar iku apa wis desain raine wong apik iku muruk, raine wong elek iku peteng. Jadi malaikat jadi gampang. Wes gampang betul. Angger sing padang ya kumpul padang, sing peteng-peteng. Terus langsung dikei garis suat. Iku faduri babena bisuril lahu. Terus tak dibentangno pager. Lah pager iki karena saking cepete, wong sing remang-remang terus temangsang. Lha iku dadi aro. Sing karuan padang ning kanan, karuan peteng ning sing remang-remang temangsang ketatap pager. Nah, sing kiri langsung faduri babenahum bisuri laubab batinuhu fi rahmah, yang dalam itu otomatis jadi swarga wa dhahiruhu min qibalihil adab. Sing iki langsung jadi roh. Ya sudah seperti itu. Jadi malaikat itu tugasnya ora kaya KPK, kaya polisi kesuwen investigasi ora. Wis ana. Ya disebut si mahum fi wujuhihim min atharis sujud. Jadi sing apik ya ana identifikasine, sing wong elek disebut ya raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal. Dadi penak malaikat. Dadi kok jumlah malaikat itu terus ribet boten. Mulane anggere sing suwi mulang tafsir Jalalain, mulang Isya iku ning gone swarga ning gone kuburan ya ora suwi. Perkarane malaikat ya biasa di, kok raine padang. Paling tak kok ya basa-basi. Prosedur nggih pantes-pantes kalau tang ngerti nggih monggo dimulai. Wis ngono ta. Tapi nek raine wis mesum. Raine potongane mesum wis. Antemi ngono suwen. Paham ya? Jadi kabeh iku ono prosedur, terus apa iku gampang no prosedur. Mane misale ana wong seneng wong liya, bojo iku roh. Wong ora iso bodho iki. Misale ki ndek bojo, mbok goncengno, bareng lampu abang roh wong ayu ki delok. Mbok khilaf ki mergo to
Tetap tubuh itu tidak bisa bohong. Delok seneng, delok penelitian itu bisa. Kira iso ngelak bojo, aku peneliti. Tetap dianjuti, tetap. Tubuh kita itu tidak bisa bohong. Sama ketika tubuh kita benar-benar sujud yang pangeran itu direaksi. Dan reaksi itu semuanya jadi nur. Paham semuanya jadi apa? Lah ana sing dadi nur disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati apa? Yas'aluhum baina aydihim wa bi aymanihim. Iku esek muni yaquluna rabbana asmim lana nuruna. Wis nure ning rai ning kaki ning kabeh esek muni rabbana asmim lana. Mohon ya Allah nur saya disempurna. Iku wong sing nure sempurna iki malaikat nyekel rawani karena dia pasti ashabul yamin. Lah yang enggak punya nur ashabus simal. Nah ketika penggaruan ini sing kena sing remang, nah itu sudah temangsang. Lah temangsang ini jenenge ashabul akraf wong sing ning pager. Lah disebut wa bainahuma hijab walal a'rafi rijalu ya'rifuna kullam bisima. Lah kepengin jajane pager ya monggo. Jadi sing pager ku sakake. Dadi nek ketemu wong ning swarga delok salamun alaikum jero salam yo kamu. Sakake kok sakake men ora usah nang ngono. Jadi sujud ditampa iku ora kok alamate rupane bathuk ning mboten. Masuk ben tes-tesane niku napa? No. Ya caranya gimana? Ya latih zaman teng donya niku wis sungkem tenan ning pangeran. Sing gua alami saiki kabeh kersane pangeran kowe kudu sujud tunduk ning kabeh kersane pangeran. Rasa kakean takok, rasa kakean protes. Ya dadi sumben pas bumi hancur iku Allah mau butuh. Sajane ya ora buta, apa iso wae, tapi jelas iku kira-kira iku mau sak beres. Nanti wonten sing ngitung mau sak beres. Nggih, sebab sampean pikir materi yang jadi manusia seluruh dunia itu dulu yang bawa siapa coba? Itu kan ibarat ini. Sak klungsu, ngerti ge sak klungsu apa? Anake wit asem itu. Bijine asem cara wong Jawa. Klungsu itu ada apa saja? Pohonnya asem ya di situ, daunnya ya calon buah ya. Calon duplikasi yang nanti jadi kelungsu lagi yang melahirkan kelungsu-kelungsu lain ya di sini. Lah anak kelungsu iki terus urip nganti kiamat itu ya menyimpan kepadatan berapa coba? Nggih mboten. Pitik pertama iku nyimpen gene wong pirang juta. Gene pitik piro? Dadi ora tau no mikir ngono. Mas bingung wong sak menate dicokok endi wae. Ku ora tau mukmin tenanan. Utangnya nek ra pinter kaya kula, pokoke Allah kuwasa ngono ya apik model pokoke. Pokoke penistaan. Pokoke bendera iki, pokoke tauhid iki ngono ya kena pokoke nek ora iso ilmiah pokoke apa. Dadi ilmu loro siji ilmiah nomor loro pokoke. Terserake milandis pokoke. Milandis gampang sih. Pokoke. Jadi menungso iki nyimpen iku mau misale pertama klungsu sing digawe pangeran. Iku rak yo calon wit asem sing kepedi. Berarti apa? Wite yo di situ. Calon godhong ya. Calon buah. Calon duplikatnya jadi klungsu ya. Di situ. Lah nek iku nganti kiamat berapa wit asem sing kepedi? Dulu pernah mosak. Sakon. Jadi aku tapi mau untel-untelan mbek Mustofa nek ngono iku mau. Dadi aku tetap matur Gusti, tapi kamu jejer Mustofa. Mereka ngel-ngel loh. Terus ning dunya ora nyafaat, ning akhirat yo ora nyafaat. Menjejer nabi, kowe pas iku tetep menjejer. Aman loh. Ya kowe jejer aku mau kok tak geret. Tapi nek awakmu gede timbang aku yo kowe sing kecemplung kok. Contoh kira-kira manusia itu nak tenang. Jadi bumi pas dihancurno iku mau apa iku mau putusan. Artinya manusia sak dunya ya tentu Allah itu ra buta maksudnya. Allah itu mau gawe sak mulikus cukup bunga wong sak. Dunya lha iku cara ahli sunnah disebut ajbud banget. Kenapa? Lagi iki Jawa iku ora ro maknane persis, pokoke maknane balung napa? Kodhok nanti kira ngene. Iki Jawa nak maknane napa? Kula riyen pas ngaji takok. Kula niku anake kiai dadi nambah guru rada kendel. Gurune iku nate ngaji bapak kula, dadi kula ngaji dekne tapi dekne ngaji bapak kula, mbok padhe kula. Anake kiai rada nakal niku. Mergo silang-silang. Terus kula ngaji Mbah Mun, putune Mbah Mun ngaji kula. Dhewe anak kula ngaji putune Mbah Mun kan silang-silang ngoten. Dadi wanita. Asbudana pun nopo. Mbah Gus kula ya pokoke ngono. Jadi kok kodhok dielok-elokno niku. Dadi nak manane saudara jare balung kodhok. Kiai mriki nak manane lho.
Terus kodok iso kowe. Kok iso ana kodok barang itu. Mergo jare nak keyakinane wong-wong ku ning ndi sih manggone ya saudara. Ekor. Kowe jare wong-wong tak penelitian tau mbok teliti. Ini buku. Lah sing ngarang ku nglamun engko nang koyo Sabak jare Wonosobo. Terus Nabi Sulaiman jare Sulaiman terus apa nah? Ratu Boko jare iku ora kowe jenis ngono atur krono. Wong nganggur kok nganti ngono. Sakake Nabi Sulaiman ya. Berarti pesek lah wong Sulaiman nah. Bojo kula tak didono buku iku ngamuk. Isin kok, mergo isin kok. Nabi kok manggon Sulaiman. Berarti mama dek gudeg jadah. Sakake wae. Ya Nabi Sulaiman ning Sulaiman ae manggone mangane kok. Gudeg jadah. Senai iso mangan gudeg kan wis sakake. Mangan apa berasa tak. Sembrono buku iku ngapur. Sembrono mergo Sabak iku yo Sabak Yaman iku aneh-aneh wae. Nabi Sulaiman manggone ning Palestina kono. Nabi Sulaiman iku sing bangun Masjid Aqsa. Sing ning kene ana Masjid Aqsa ning Klaten. Masjid Sulaiman sering ngomong Aqsa kan? Gak kan? Nabi Sulaiman iku uripe iku bangun Masjid Aqsa. Masjid Aqsa iku anane ning Klaten. Enak ngono Ratu Boko, Ratu. Tapi aku yo mojo lha wis seneng ae. Ya ora sing takok. Jenengan percaya ta ora? Nek percaya ta boten ngono kok takok. Nganggur kok nganti ngono ya Allah. Indonesia nganggur kok nganti. Dia takok buku piye adbudan aku dia apa sih? Ulang ekor. Lah yo gedene sih, Bro. Wah. Terus. Tulang ekor. Nek ana kodoke bareng iki iso ana mana kodok. Iya. Ya mesti zaman ngaji ono. Apa? Balung. Balung kodoke. Lah kodoke ganti. Soale ngono. Iku mau istilah, dole mau. Kadang nama iku hakikat, kadang napa istilah. Ya, tapi kula iki kan mau. Misalnya adbudana gedene sakmene, tetep Allah gadah sunnah. Pasti di antara itu karena wadahnya, karena tutupnya. Yang syariah kan tidak mesti seperti itu ya, dong. Belum dia dong, mesti dunia. Misalnya kayak beras, yang intinya kan nggak sebesar itu kan, paham ya? Kayak pelem, sing darani pelem ya apa saja. Aku mangan pelem, ayo jajal. Oke, mangan pelok aja kulitnya, kan enggak kan? Ada yang difungsikan kulit, ada yang difungsikan biji. Ketika seseorang muni aku mangan pelem, maknanya kan dagingnya. Dan itu, ya makanya itu. Jadi nak tenang sumben itu, Allah itu mau gawe wadah sak beres. Itu cukup ngumpul wong sak. Mesti lho ta. Paling mau sak detik, dia manggon kono sekitar 1 detik 2 detik. Dari itu bumi digawe anyar, terus jadi orang-orang masak, terus disebar meneh jadi gede nih sampe ini. Mustafa ya ini balik ini. Urung-urung ditoto, engko ning swarga lagi nopo. Ditoto. Ning masar urung. Yo cek ngene cek. Untune cek ngene iki pokoke cek protol kabeh cek macam-macam. Lah engko nek sekarang ahli swarga lagi dimodifikasi di salon di macam-macam. Tapi nek ning masar cek. Lah iku mulane dadi perdebatane Sunan Kalijaga mbek sinten? Siti Jenar. Siti Jenar iku muni ngene. Salat iku ning ati, ora usah salat iku sujud. Kalijaga. Lah kok ora usah sujud piye wong cara sarengat kuwi sujud. Soben awakmu saiki iku ora dienggo ning akhirat. Awak sing ngene iki soben ajur. Dadi rugi kowe sujud ke bathukmu, bathuk sing iki soben ra ono. Jare pikirane apa? Siti Jenar. Wes, muga bathuk ngene iki ra kanggo soben. Soben mau roktok sing ketemu pangeran awak iki ditinggal ning donya. Wes, Kalijaga ngamuk. Lah lalu yang jadi referensi amal buku amal merujuk apa? Ya merujuk awak iki. Lah ya lak sing dirujukan ilang. Piye? Nah, sakjane metu pokoke jare sidine pokoke ngono ketemu pangeran roh tok. Dari Kalijaga ora ya awake tok pokoke ngono terus tukaran. Tukaran berjaduk-jadukan mbok menang ndi ra roh. Nah jare sing pro Siti Jenar ya menang Siti Jenar, jare sing pro Kalijaga ya menang Kalijaga. Wis macam-macam lah buku ya akeh ana sing menangno Siti Jenar ana sing menangno Kalijaga. Tapi sing untuk Deddy Miswar mergo filme Pak Ayu ya sing penting iku.
Nah, kalau saya takut dia, Gus, jadi jinar rugi. Lah tanggam, takut ayo deh. Padahal gua mau coba buku tentang itu, versi kiai kalau gak ada, versi wong alim juga ada, versi wong nganggur juga ada, versi film gitu, naudillah. Kita takut langsung merano itu. Lah yang ngono iku ora penting, debat ngono iku ora penting. Sing jelas Allah gak ada. Semua yang kita pakai sekarang itu nanti jadi referensi. Tetap pakai jasad kita yang baru setelah lulus hisab, baru jasad yang sekarang ini diganti. Jadi Mustafa Irung sing ngene iki sing tau tuku sujud bersejarah Irung iki sebenarnya ditoto. Mergo nak tetep Irung iki ning swarga tetep ana wong elek, paham gitu. Tapi kok natane iku engko apa? Paham ya? Wis karo ning swarga lagi apa? Apa rasa ditoto, Bu? Seneng sing punya kenangan. Ya oleh Mas Den swarga kan sing dikarepno kesampaian misalnya gitu Gusti kula minta wajah klasik zaman. Ya ora mungkin tetep isen. Ngapain gua nang terus elek dhewe kan. Isen gitu. Dianggap pembantu malah repot. Ya jadi paham ya. Jadi ada yang neliti di ulama sing ngendikan namun butuh nan. Mulane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ditanya mboten niku kula mboten guyon, kula tetep ngaji kitab wonten takfir. Abu Yazid itu ditanya, bagaimana mungkin orang sekian miliar mulai dari Nabi Adam sampai kiamat, kemudian Rasulullah yang satu mensyafaati orang miliatan, yaitu mulai Nabi Adam sampai napa? Kiamat. Jawab Abu Yazid Al-Bustami enteng. Lau syafa'a Rasulullah kullan nasi jami'an iku ra mu syafa'a qabdatan min turab. Menuso mulai Nabi Adam sampai kiamat itu tak mau koyok sak genggaman turun karena semua materinya dari Nabi Adam dan Nabi Adam mau digawe sangka sak genggam lemah. Akhirnya betapa entengnya Allah ketika menghendaki Rasulullah nyafaati wong sing salah mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah. Mergo innama syafa'a muqaddatan min turab. Lan dia kudu roh ngaji. Jadi ben roh dur, napa? Ben roh napa? Mulai penting sampean iman sing saleh nggih, ati sing seneng pangeran, sing ikhlas, wis ora usah drengki. Nak drengki aja go kegiatan, wis pokoke pantes-pantese tau drengki sithik-sithik wong menu. Tapi aja ditenani. Masyhur Rasulullah ngendikan, kowe nak suudzon be wong fala tu hakki kok coba tenang. Misalnya Mustafa bengi-bengi metu, ape opo? Terus mbok incang. Barang ngliwati merondo mlebu to ora usah ngono. Metu kan metu deh. Terus ida donan ta fala tu hakiki nak suudzon be wong aja buktek. Misalnya bojomu metu cuma lampu inceng. Apa kowe siap nak metu? Tidak. Karena metu kok mulai jare kok main ngono wis ora usah kok. Lah engko misalnya dekne selingkuh tenan bosen mbek kowe ra ketara. Pak, aku entuk sing luwih apik tak tinggal alhamdulillah di bojo sing ra seneng saiki wis konangan. Dadi sing syukur malah dipertahan. Iki ya goblok. Jadi sebenarnya Allah gawe dunya ku gampang, sing gawe ruwet iku kowe. Wong karuan bojo, Pak aku pegal, aku kowe wis bosen melarat ra ganteng. Ya mestine langsung pegat kok malah mbok pertahan. Wong karuan ra seneng kok. Malah pangeran ku enteng hukum atolaku marrotan fa insakum bima'ruf atas itu. Pokoke nek aku mikinane loro nak terus nak pegatan yo. Pegatan ya enteng lah nak pegatan kok ape terus piye jadi. Misale ke bojo seneng wong liya. Kepiye? Kecuali ngene muni ngene dok, Pak aku asline seneng wong liya sing ganteng-ganteng. Tapi demi iman dan takwa. Keadaane jenengan tak tampa, berarti heroik kok. Wajib bertahanno sing jenis ngene iki. Tapi harus ngono. Paham ya terus klirune wong nak suudzon ditenani. Mulane dunya saiki rusak. Wong suudzon kok ditenani malah digoleki ning internet. Tenang ta ora berita iku hoax ta ora. Tapi men digoleki wae. Lha ora dawuh Allah mek Rasul ora wajib diimani wis berhenti di situ. Idza zonan tafatuhan. Nah wong nak kowe duwe zon aja mbok mari gampang suudzon. Lihat dia supaya malas sapa wa ta'ala alladzina amanu wa amilus sholihat. Diwalasape ulai kau temung kono alladzina amanu wa amilus sholihat ulai tetep keti ulai ka maghfiratun te penyempurnaan wariskon dan rezeki karimun kang apik hasanun tegese apik fil jannati ing swarga. Walladzina te wong akeh sak kang tumandang sapa ladina fi ayatina ing dalem pira-pira ayat kita. Manane tumandang temriki fi ibtali ayatina. Tegese ing dalem batalno ayat-ayat ingsun. Ana wong sing saurip-uripe kepengin mengalahkan atau membatalkan
ayat-ayatnya Allah. Manane kepengin ngalahno agama Islam, ngalahno kebenaran. Ya ono wae wong sing kelakuane ngono. Jare sapa pangeran ono? Tak sembahyane ya ono jeda aku tetep melarat. Jadi gawe ukuran pangeran wujud ta ora iku bedekne iku nak njaluk disembadani ta ora. Iku berarti termasuk sa'au fi ayatina ai fi talina apa? Ayatina. Iku kafir wong sing ngoten niku kafir. Jelas kafir. Wong wujude pangeran kok dibuktekno aku nak ndonga wujude ra dituruti. Yang karuan langit bumi ana barang maujud, angger barang maujud mesti ana sing gawe ukuran kok anggo awake dhewe. Sesuai dia gaya ukuran ini. Nah ayu tenan berarti seneng aku. Angger gak seneng aku berarti gak ayu. Barang wis wujud kok. Artinya dia kan goblok sekali. Sesuatu dikaitkan dengan dirinya. Sesuai mendingnya ini. Loro tambah loro papat. Nampak kayak duit. Mereka pakai duit tak jawab songo. Iku gedeng tak gedeng. Gedeng. Iku wong iku sarap usah di rumah. Iku rasa obat no. Dan rokok obatin apa? Mu'jizina hale ngapesno kabeh wa fi qiraatin guna fi mayati mu'ajizin. Qiraat kita no waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Mboten qiraat kita. Mu'ajizin. Ayo bener kula Imam Suyuti pancen teng harokate Jalalain apa mu'jizin kan? Yang qiraatnya kita wa fi qiraatin nggih mboten. Enggak qiraat kita no nggih Pak. Waladina sa'u fi ayatina mu'ajizin. Imam Suyuti milih sing mu'jizin, mulane beliau ngendikan wa fi qiraatin mu'ajizin. Lah sekarang kita kok aku yo mu'ajizin, wa fi qiraatin mu'jizin. Paham ya? Iya kan tulisan teng Jalalain lho. Mu'jizin. Nak mushaf kita mu'ajizin. Nah Imam Suyuti milih mu'jizin. Darani kira kita wa fi qiraatin guna fi mayati mu'ajizin. Isbiat, faham ya? Tapi sama-sama sapaan. Waladina sofi ayatina mu'ajizin. Paham ya? Terus misalnya kita sekarang ya mu'ajizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Nah Imam Suyuti mu'ajizin wa fi qiraatin mu'ajizin. Sekali wong alim tenan ndang ono sapah barang sekali keren. Wae ngaji iki keren Soale jos, soale roh nano, roh sapah. Ya roh bingung sofa apa? Gue pikir soal gaya, soal masa gue gaya. Ngasih Jalalain, iso sapa, iso macam-macam. Gue pikir aten sisi kiro ahuna ingkang kena fimalan berwara yati kang teko poma. Gue pikir aten mu'ajizin tegawuh mu'ajizin. Muka diri nanti sing anggap kabeh atau ngira-ngira kabeh aja ing apes kita. Au musabikin atau disi kabeh lan ambare kita. Fayufawituna mongko iso atau fayafutuna misami fayafutuna atau fayufawituna mongko iso ngepotno sapa ngakeh maksudnya iso munculno sapa ngakeh nek kita maksudnya ngene orang-orang yang mengira bahwa membela batil itu aman dari saya kemudian mereka bisa lari dari saya itu pasti keliru mereka tetap saya tangkap dan mereka lahum adzabum bisin alim jadi kamane salah besar kalau mereka ngingkari aku kemudian tidak saya tangkap ngendikane Allah no. Jadi fayufawitun terus kemudian mereka mengira bisa lepas dari saya. Misalnya di dunia koron yang kono mengake Allah baksa wala ikob bahwa dunia itu tidak ada baas, tidak ada apa ikob itu akan salah besar. Jadi kalau uang sing ra percaya mayat tangi sangka kubur cek goblok. Ila zaman kowe wujud malah sangka ra ono nggih mboten. Wujud kita yang sekarang itu malah dari ketiadaan. Kemudian suatu saat kita wujud lagi setelah ada materinya kan bagi Allah lebih gampang. Podo-podo kira percaya baas mestinya ra percaya wujud sing saiki. Mergo wujud sing saiki luwih mokal yaiku dari ketiadaan. Boyo mikir. Paham ya? Kalau wujud yang nanti kan malah dari materi gitu. Kalau wujud yang sekarang dari apa? Ketiadaan wong sangka kita ora ono sama sekali. Iku wae iso wujud. Apa meneh sing tahu wujud. Jadi carane iman ngoten dilatih. Ulai kau temu kono kabeh lalu tentu kedhe ulai ka ada pun disiksa. Mirit sen saking banget siksa. Aisai ladabi tegese elek siksa. Alimen kang banget nglarang. Muklimen tegese banget nglarang bil jari lan jar. Nggih. Mirit sen alimen. Waraf ilan sebagian qiraat diwaca napa? Rafa mirit sen alimun. Mergo ora sifate mirit sen tapi sifate ada bun paham ya? Kan lahum ada bun berarti alimun, tapi nak sebagian qiraat alimen miritsin alimen. Jadi kamane nak muklimen sifatnya apa? Miritsin. Nak alimun sifatnya ada. Wis pokoke koyo wong alim, guys. Kaya keren ngaji keren. Yo,
Pokoknya ibu-ibu terang ngono nak mulang sih. Jadi kesane iku wis alim alam. Tapi ojo keliru awas. Sini gurune. Alimen kan nglarakno mukmin sing nglarakno biljari kelancar, berarti sifatnya napa? Mirsin warafilan rofa. Berarti dadi sifatnya napa? Ada. Sifat itu dadi sifat. Maksudnya utawi lafadz alimin sifatun dadi sifat lirisin ke lafadz risin berarti jar wa adzabun utawa wa adzabun lan dadi sifat sing lafadz adzabun. Dadi kampane nak mbok waca alimun berarti sifatnya napa? Adzabun. Nak mbok waca alimin sifatnya mirsin.